Yo danjing nah bak abis mancing mah enak. Ya karuan ya. Ladala. Lagi enak tumanina cenggelek tangi barang maining kene rembel kalungan ya kalungan kuping bae sampe dikalungi ari kieun kalungane duit ya kalungannya duit ya. Sejen bari wong kene kalungane emas. Lagi enak tumanina. Jenggelek ingsun tangi. Oli bayaran 200.000. Teh pucuke segelas. Arane warni. Iya wis. Sejen suarane ku. Sejen suaranya Adem Sari. Tutu Adem Sari suaranya yang teh anuk teh pucuk. Cuma suaranya teh pucuk murahnya rada sember kan? Iya. Nangis. Tutu nangis kan mah gemoyo. Adem Sari larang tah? Adem Sari larang 2000. Mulanya jalan ke teh pucuk. Iya. Bos. Iya bud. Lagi enak isun tumanina jenggelek isun gerem lumaku lumungsur kaliang kabur kanginan lir umpamane gegodongan tiba saking pange saking garinge ya pinter wong ya mulaning kita ki anabasane nanjak gunung temuruning jurang Anjogening desa Losari Sabrang Kulon. Losari Kidul apa? Losari Kidul. Karang Kendal kaline wungu. Budang nganggo sendal loli nemu. Kepok wingi ning masjid jumpaan anan sendal bagus dijukut. Dudu mengkonon. Karang Kendal kaline wungu ajar kenal nembe tinemu karo buyung wilayah kene. Singarane yaiku bunga nada sing dadi pimpinane bung telek alamate ning desa Prapagidul kecamatane Losari kabupatene Brebes sinanggap sapa yuk ayo cara sapa kon ku sinanggap baturi kita dewek mas batur tas sedulur batur sapa mulane bature regane 8 juta Mas Islam 7 juta alhamdulillah kuat dibayari mulane ga bakasih nang bunga nada ku batur kabeh iya bak bunga nada mah isine ga batur melulu sedulur melulu bos nun bud jagat waktu nebi sore siapa sih ngomong esok iya karuan iya mulane dilawani salon diburaki digunduli diterapena diburaki maning pengen tuh makanan ning tuan rumah
pengen ngibur masyarakat. But non ari buta ku lagi ana ning kene lagi ngintil sapa? Sabenere kita ki lagi ngintil ngaulan ning Bung Telek. Dikun kok napa jare di Bung? Nah, justru kuan inget maring purwa ning Daksina. Yen purwa. Purwa sing arane gawe kawitan. Daksina. Daksina sing arane gawe kebekasane waktu jarene Bung Telek kongkon mangkat ning daerah Losari. Tumeka ananing kene maklum menungsa iku panggonane lali luput lan salah turu bae dadi klalen kabeh arep dibayari matangi ya iya ki dako mana ki dako mana ya mletet ya ari kan siapakah takonana ki takonana rongokna ki dirongok nang sawurunga but non biang kita ku oleh utusan kira-kira betul. Utusan dikongkon mangan. Si perwakilannya Mas Islam mana? Iya perwakilan priwen si bos. Kang Ato kah? Kang Ato ayam hilang. Sing desa Panggang Sari kah? Sing desa Panggang Sari rada ngulon-ngulon setitik ya. Sing ning Panggang Perum kah bud? Iya sing genayang bawang. Ngomong ku kayak kenen kira-kira betul. Ngomongnya priwen, arep ngupai duit Kang Berine. Kayak mah dudu sapa kena ngundang galek baik kena lah yang dia bukti nyarane telek cih Kang Wiswis ke Bung Telek beli jadi bocah cilik cih saking ngundang pun gue saking batur bukata kita cih jadi bocah cilik arane Mas Telek bukata cih gede barang anuk cih bocah cilik ngomongin gue kayak kena gitu priwe ngomong bakal sore metu buta kinku anak pembarep kok lah iya anak pembarep ngomong metu buta atau di priwen bocahnya pinter kan anak buta bocahnya pinter terus kacung rehanku pernah tak kongkon karo bos telek kubut di kongkonnya priwen kongkon tunggu rokok ning Alfamaret iya tah kongkon tunggunya super oleh pinter kan ah sing penting anak terebae pinter kan kajung Islam berarti bocah pinter sing penting kalian asal anak tere bae ya ditukukannya anak tere aduh meow. Sanging senengnya kan iya arep sunat ditanggapna buruknya Bung Telek sampe sasai kan saking sasai ya terus terus bakal sore metu buta kongkon jut kekebelan sing ananing jerone uma bapak hajat ibu hajat kan bos beli salah bos beli kenang apa kita mancing kongkon buangnya sambel sambel mah esok iya tah bos telek teka-teka mangan enak bud mangannya apa jangannya sabrang lawe ayam paha kabeh kena lah ya bener enak bos panggang ya bener enak oh dan terus? Di bulan yang kita ku enteng kecapean buat sanggane ngongkon yang butak ini bud. Entenge entenge wis dipakani. Heeh. Abote kita ku ditugas ora. Ditugas e kongkon buang kebel kono. Iya, karena kita beli bisa dadi ana wakile ku buta beli. Cup. Dadi kian bener-bener kongkon kelawan buta. Karena bos telek duwe pangaula sing arane butane bunga nada. Kongkon manjing ning pedalamane tuan rumah kongkon jukut kebelan apes blaine kono. Bener. Ah, bahkan bocah wadon kendel mengkene berarti bocah hebat. Kenarane bocah cerdas, bagian wadon beli wedi karo apa-apa ya, Nok. Bos. Iya, Bud. Ajak ke rundang-runding jare tuan rumahe ajak ke suen sok supaya bisa manjing. Ing sun perlu ne arepan manjing ning tuan rumah. Biar padang pengrawangan. Ambukan lawang silama tangkap semplah akening lembeane lenggang akening lakune kelawan ucapan bismillahirrahmanirrahim yo
Bakat tukang blampak yang terampil ya mau melakuk letuk-letuk. Bakana pokok goyang. Bos. Ya bud. Ari tukang kendang kian nana bokong melaku ya letuk-letuk. Arane galoro. Mongga. Rana-rana. Mong. Bud. No. Anjing. Wis. Oli apa kunku? Kita kongkon buang kebel, kongkon buang apa sulaine isun joko teyaiku anane ning cerone bantal. Dadi metu oleh bantal. Oleh bantal. Dadi bos telek nugasku metu oleh bantal. Oleh bantal. Coba bedarna artinya bantal ku primen kunku. Durung ngerulan, durung krengu artinya bantal. Durung. Rongo kena ya. Eh, tak rongo kena ki. Wan mah tergantung kepercayaane wong desa Losari, tergantung kepercayaane wong Losari Kidul panggang sekitare. Ari bantal iku anane kapuk lawan gombal disebutakon bantal. Ban iku barang. Cilik temen. Bakat tal ban iku barang, tal iku landesan. Landesane landesane wong turu, landesane wong kenang penyakit ya ananing bantal, landesane wong orak yang menggawe ya ananing bantal, wong orak yang usaha karena males kadang-kadang labruge karo bantal ning jero keturun. Bener ya Bu Dari ngomong ya. Ake bener ya daripada salah emak tukang soting. Buta pang metu laka bantale laka wetenge. Mulane bata jam buah buta jaman sekian manggawa dewek gawane busa. Dadi bantal karep diamaken aku. Bantal ditumbuang bantal buang apes blaine tuan rumah arep dibuang. Arep dibuang. Bener. Engko disit kebut. Riwen sih. Berarti anak kang duwe. Anak Bapak Hajat sareng Ibu Hajat. Kanggo mahasiswa ka pamitan ora. Lah menora pamit tayarni dikebugi kenang wong desa Losari. Beli. Sih, kok njogote watune sepur dalan. Diundang. Bapak Hajat nyembuh arane sapa ya? Bapak Islah. Bapak Islah. Lamun ganteng sapira gantenge. Lamun bagus sepira baguse Bapak Islah arane bae Bapak Islah kongkon mene. Bakal wis ngomong jar kene. Bapak Islah. Bapak Islah wis ngomong karo Bung Telekku. Marek ta, Bud? Paingan iya. Orangnya banget kayak Ahmad Dhani. Bukata kita Ahmad Dhani sayang lagi jenggote. Pak, ngapunten nggih. Maklum hari menu sama panggonane salah, luput lan dosa. Tergantung kelawan menu sana yen ake humore, ake guyone bakal langka penyakite. Jadi kula niki arepan buang bantal tergantung kelawan kepercayaane sampean. Kula arep buang bantal brudu, buang bantal buang penyakite apes kelawan blaine sampean. Sekirane panjenengane ikhlas. Ikhlas. Rido. Yen ugane rido kelawan ikhlas bakal wong bebuang kudu ana saranane. Istilah saranane ditebas lan ditebus, istilah anam ranak lan anam rene. Lamun seumpama ning dalang kudu serbanya lini, sampean kudu nebus kelawan buta, terserah setergantung jenengan lila lan ikhlas kelawan ridone. Pira, pira, ya sewu bakal nolet tambahi ma pirang pira. Ayo. Bahkan noleh 6 ya 1 juta. Mangga sampean tergantung kepercayaan seikhlas lan seridone. Lah lamun 20.000 noleh ditambahi ya syukur. Gending siji ya berarti ditelindes 10. Ya wis lah mangga lah. Wong upaya mah ikhlas kelawan rido tergantung kelawan sampeane.
kulane ikhlas sing nambah kulane nerima jenengane ikhlas Kang Neani kulane arkan ngerapalakan ilmu ya Pak. Mangga sampean istirahat. Aja watir Bu, Bapak Haji kasih ngetuk ajar arep nyaweri engko Pak. Iya toh. Iya mulane dibuang disit. Bapak Haji, ya neman singkaton emane melas singkaton melase. Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Mujizat yang para nabi karoma yang para wali mustajab kula menungsa. Kula nyuwun kali sing gawe urip, kula nyuwun kali Gusti Allah lan pangeran sing dadi utusan. Sinaksenan madam bapak deda cerahaya erawati kuwung-kuwung dewa marasa ngajuata marawolu sinakseni awan kelawan begini sedulur papat kelima pancer pancer iman cibal swici yaiku bapak hajat kelawan ibu hajat jenenge sedulur papat kelima pancer yaiku luamah sawiyah amarah mutmainah. Mugi Bapak Hajat tinabaran kembang sari-sari sinabaran kembang kamulyan tinanceban pandan kelawan meringin yen pandan pandan sing bisa ngawang caken yaiku ngarumaken namane tuan rumah waringin waringin sing bisa ngayomi kelawan keluarga ana ujar basane Tirta Maruta yen Tirta Tirta nang banyu Maruta duh cilik maning cilik maning. Wah, Maruta Maruta singane angin kendir dening banyu awur dening angin bubar luar dewa dewa orang utang nang menungsa orang utang ora dewa utang elangkane dewa iwal manusia iku Gusti Allah kang dadi sesembahan